Sesarengan hari kali jemakai pun medal sang mapak sang prajurit Tronggo Rukun Sari pambuku atur panembah marang Gusti. Ayo monggo. Kadya para siswa jagat kadya lumang paing merakang kesipir kang jemakai sang waruk waskita jagat awulan wasana kene ayo ulung sulanger kadya gregah bapak angrume anggondo rasa Komledang soro kamaran gongso anata aneka adya suarane jumudal sang prajurit warok waskita jagat awulan kamaran warok Tronggo sing syariat ora wedi dosa kelawan walang tan metu kadya rekane jagat najata angelang kaing kodrat kuatane kuat kadang kang biawak sawara waskita sibar dodo yo kuwi kang aran lagune derek-derek sang
isik yang awak itu batuk badroman ulah madya sang laku lakunik sang kakak biduk so kami bareng ana wong sarta lemah sang sarta kewan halak ana sang jemudele ora kang gedhe ya kuwi kang aran lagu-lagune sang warok warok Joko pikan joko putih karep kang urip ing kadya lakune dening Dewa Bathara sang laku bebasan kadya sang bapak sang Drangga rukun sari ayo ngono oh ya yo oh ya Pang nyoklang meraing ide macan manghap megap bocah ganong kalian kiprah puspa dekan gunore
mugia tansah kasugang jiwa kasarila kula panjenengan sang Dewa panjenenganipun para pepunden sesepuh minesepuh ingkang pangastuti dhumateng pepayanganing kautan ingkang patos pinuti anggenipun kula saos dederan sapawudhu mugi anggenipun danuwun berkah dening ingkang kersa saking bumi mugi ingkang berkah saking Gusti Kang dumadi mugi anggenipun atur tata sejanji tansah tinapio mugi anggenipun pagelaran agung Jaranatra Gorogosari ingkang dipun padhekani dening Bapak Dawir Dipurwirya tansah pekara lumampahipun sagota kinabel teguh slamet rahayu turun dhumateng mereka dangkin asih ingkang ningali pagelaran agung seni jaranan Tronggo Rukasari kan dipun padhekani dening Bapak Dawid Dipurwirya menika ambengan sak prokanti sak pangudhup taun dederan dening sedaya kaki dayak nyai dayak kaki amuk nyai amuk ingkang katon ingkang boten katon ingkang klimat ingkang boten klimat anggenipun kula taos dederan wonten pepunden ingkang katon ingkang boten katon ingkang madhepok wonten Tawarjo mriki khususipun mugi tansah tinampi anggenipun kula taos dederan sageta tinampi marang Gusti tinampi sedaya dayang wonten kiblat papat liwa pancur ing bumi ingkang wonten dusun mriki wontenipun pisang ayu kaya saged dening Bodi Pertiwa Sapi wonten kata lepen nuwun dening kaki Bagendo lagi kaki Bagendo Kilir kaki Bagendo Kilir kang ento daratan ugi kaki Bagendo Kilir samawut kang ento toyo mugi anggenipun kula pendhet banyu sak jiwa kekayonan sak ceklek rodak suwe boten katalebet Gusti Allah kang tansah paring ana pangapura kula sak kanca rencan seni jaranan Tronggo Rukasari mugi-mugi tansah ayem tentrem boten wonten araru beda punapa desa papaling kula mundhun atur dhumateng sedaya ingkang hadir wonten mriki sedayanipun para wonten ing dinten kalih pekanan basa sasi taun widu buku jabung ugu naga dina ingkang sampun dumawah wonten ing dinten punika wonten ing wulan punika wonten ing taun punika sageta anggenipun pagelaran agung ingkang madhepok wonten mriki sageta amangke perkara lumampah kang lumampah kembange Wijaya Kusuma perkara sak jodoh kiwa kelawan teken tansah Gusti welas asih sinten kang delok sampeyan pemeraya kang delok sampeyan pemeraya mugi para bakul kula dongake sedaya tansah pinaringa sumerta ajiku semar putih semar ireng ingkang manggon sak pangudhepe wonten bakul sedaya kemawon tansah pinaringa kelarisan kelaris dagangane klariso samudayane keselamatan tansah hajaku rezeki sreten lan sebalune wontenipun bujeng kuat angopahaken pagelaran agung khususipun Tronggo Rukasari kang sampun katimbalan wonten griyanipun wonten griyanipun Bapak Setyo Budi Ugi dalah Liang Wahyuni kanthi kajatipun tasakuran Muhammad Niko Wahyu Setiawan ingkang madhepok wonten Tambarejo Kledang Bangsi Bangsi Klegok Blitar mugi sak piparipun amangke ingkang gadhahi kaperlu Pak Bambang sak keluarga pinano rezeki kang klinuwe oleh ingkang sampun dumawa sak lebote griya ugi sak jawene griya sak sobo parane Pak Bambang sak keluarga tansah pinaringa boten ngantos sampar sanduk kala-kala kang sampun dumawa sak lebeting samudayaning gokarbone Pak Bambang sak keluarga
Mugi-mugi Gusti Kang Dumadi tansah anjakuk anggenjok lakuning sak keluarga ayem tentrem boten wonten arah rugi punapa-punapa. Boten kanthi talupen sumangga seserahan hampa kita junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sak garwa putranipun Umar Sayyidina Ali ingkang dipun suwun sapanipun sabetinipun mugi-mugi sageta lumeber tansah anjakung samudayane jaranan Trangga Rukun Sari kang dipun bandingani dening Bapak Dawir Diporwiryo ugi ingkang hakadeka perlu Bapak Bambang Setyo Budi dalah Ibu Lian Wahyuni sageta ayem tentrem boten wonten enten aral rugida punapa-punapa. Leksa kadya bapak ing ayuning bawana wong wirahing sekaring bawana langgeng kekarepanipun langgeng mugi sabudayaning tansah rahayu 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 kang pinanggih pus pamuka panepane dening para Kaki Dayang ugi Kang Dumadi tansah kinabul tetep pinanggih rahayu Sang Trangga Rukun Sari.
sokat yo warok-warok